Masak jeroan sapi gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina kinyong diawali dengan adang sega. Tak lanjutake karo gawe bumbune neon kinyong nganggo bawang, brambang, kunir, jahe, merica, kencur, lombok, kemiri, pala dan kawan-kawannya diulek ndang nganti lembut. Singkat cerita ki segane wis mateng langsung tak dintasi wae. Nek neng gonyong ke sega karo wedang ke nomor 1 ya. Tak lanjutake karo numis bumbune mau kae aja kelalen aromatik serai salam laos godhong jeruk karo kayu manise ditumis nganti mateng. Nek wis mateng terus ditambahi gula, uyah, micin karo kecap. Diaduk-aduk nganti rata terus dilanjutake karo jeroane dijegurake sekalian diongseng-ongseng dan nganti bumbune ke nyresep. Sekirane wis nyresep terus ditambahi karo banyu. Oke ora apa-apa, cikene engko ke jeroane ke tambah amoh. Tak tiriki ke nang latar ke ternyata ke aura-aura panas ke wis terpuancar mentereng-mentereng. Ki mbasa wis amoh, wis nyresep, wis susut banyune, wis mateng, dicek rasa, nek wis enak dintas. Penampakan iki kaya ngene iki ujar nyong kayak rasane asin legi pedes kayak wis muantul. Ya wis ya wis matengan tak pamit tak pareng.